Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawaw bi salafuna sholihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri 'ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa maulana Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para sesepuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus Janabil Karim Ibnul Karim Al Habib Ali Zainal Abidin Ibn Habib Segaf Ibn Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Habib Husin Al Haddad dan para Habib Muhammad Afif Al-Habsyi, insyaallah niki sing duwe maulud niki. Hai Muhammad Afif Al-Habsyi, dari mana? Oh, dari Keling. Pangetes ora putih banget. Keling sari, he? Oh, mantumu. Pantes ngete putih iki Keling. Alhamdulillah. Tawah Kiai Ubed ingkang kula hormati lan sedaya para alim ulama ingkang rawuh wonten majelis menika, bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Malam hari ini kula panjenengan saged sareng-sareng maos Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan selawat dateng Kanjeng Nabi dalam rangka napa? Dalam rangka nekak keberkahi Kanjeng Nabi. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Mereka insya Allah akan tipausan maulid Kanjeng Nabi rawuh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini ada yang kondoh. Ini maulidnya akeh. Kono maulid. Apa Kanjeng Nabi rawuh. Rono ini, rono ini. Apa rakesel. Itu tandanya wong goblok. Gini apa ini? Tandanya wong apa? Kudune wong sing ngono-ngono kuwi sing kudu nganggo masker, mergo kakehan cangkem. Ngene wae. Akita sing mauludan dhek sing kakehan mulut. Nah, nggih. Rawuh kang ngoten niku mboten hal susah. Sengenge niku wonten pinten? Hah? Sengi, saiki mangke tak sampean sing mulih niki kelompok saking pundi niki? Sing sebelah kene iki mulih nang daerah iki nang ngarep omahe masing-masing wong 1000 ngetokno ember 1000. Terus jam 12 sampean sampean delok sengenge ana pira ning ember? Hah? Ana 1000 lho, nyatane siji kok ana 1000. Ha, mumet kowe. Ngene apa nggih? Lah ngoten mawon kok dipikir angel. Iku milik ahli sunnah wal jamaah ora kangelan mikir kaya ngoten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ana siji ketok 1000 nggih saged. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Upamane Kanjeng Nabi mboten hadir secara rohaniah, hadir nang ngene atine kula panjenengan nggih saged. Ngene apa nggih? Nalika sampean dipimpin Habib Bidin, maos ya Rabbi shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Terus terus nang ngene sifat-sifat Kanjeng Nabi. Temen niku sing hadir teng pikirane sampean sapa? Hah? Sampai mau selawat dengan di Nabi ngoten niku mbek terus sifat-sifatnya kan Imam Bisakha wal wafa takhallak. Terus sifat-sifatnya kan di Nabi dihadir kita dengan sini ku sing hadir dan pinggiran ini sampean sopo. Yuk kanjeng Nabi, selalu ada Nabi. Mosok sampean di pacaknya sifat-sifatnya kan di Nabi, selawat dengan di Nabi, pikiranmu mencelok nang uring nul. Gini apa ya? Tenggini kan di Nabi, ku tandanya kan di Nabi hadir, selalu ada Nabi. Lene Kanjeng Nabi hadir, di mana Kanjeng Nabi hadir, temreko Allah menurunkan keberkahan yang besar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho napa terbukti? Terbukti. Cerita tak gini Maulid Al-Barzanji. Cerita tak gini Maulid Al-Barzanji sing diceritakno zaman Kanjeng Nabi lahir niku datang wanita-wanita dari gunung Badui. Di antaranya Halimatus Sa'diyah teko
medun tengene kota Mekah, perlune napa? Arep golek bayi sing disusoni. Niku wanita-wanita yang turun dari gunung niku istilah niku nawakno susu. Nawakno napa? Siapa yang mau yang punya anak kecil, sing anak cilik niku arep tak susoni monggo. Mangke bayar kula sebulan sebulan semanten sebulan semanten tambahan penghasilan buat dia. Alhamdulillah. Nah, Siti Halimah As-Sa'diyah bersama dengan rombongan niku rombongane wis entuk momongan kabeh. Dengan perkataan lain, rombongane wis entuk asuhan semua yang disusuin bayi yang disusuin wis oleh gaji bulanan tambahan. Siti Halimah dereng ngangsal. Nangis teng Ka'bah. Ya Allah, kula niki nggih butuh tambahan. Ning kanca-kanca kula sing mangkat bareng kali kula saking desa niku sedaya pun asal momongan lah kula kok dereng ya Allah mugi-mugi panjenengan paringi ya Allah. Nangis teng Ka'bah diijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Anjen Ka'bah niku awet zaman Nabi Allah Ibrahim menjadi tempat yang kalau berdoa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga saged dugi mriku sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pundi Ka'bah niku cedhek insyaallah cedhek. Tengene ati niku kula jenengan setiap salat kula mustaqbilal kiblah. Allahu akbar. Gina bangge? Gina bangge? Isi ada Bandung Rejo tak iki aku mlaku mong ya Allah iki ora tekan-tekan to ngene. Delok peta ora ono kok desa kok nang peta ora ono. Bandung Rejo niki desa teng peta ora ono. Ngono kalau mau GPS. Orang nggo peta GPS gunakan penduduk setempat kula takon. Kula takon, Pak, Bandung Rejo iku ndi kula takon. Menggo kiri nengen wong nek aku GPS nginang ngene. Nah, alhamdulillah dugi mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek pengen cepet tekan Mekah, kula ijazahi purun. Purun. Mangke nek wonten kancamu apa tanggamu apa dulurmu umroh utawa mangkat haji, sampean melu ngeterke. Nggih. Mangke teng meh pisah niku rangkul-rangkulan sing haji rangkulan kali sampean kali sing ngeterke tangis-tangisan. Sampean aja melu nangis. Sampean rangkulan kali maca donga niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ket sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma minal katutin. Resiko dongane. Mangke malaikate bingung. Iki wong-wong iki do tangisan mergo arep pisah iki malah njaluk katut. Masyaallah. Alhamdulillah. Insyaallah sampean dikatutno. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi dieling-eling donga iki mandi banget. Mila kena sampean waca namung nek ngeterke tanggamu kancamu berangkat umrah utawa haji. Nek ngeterke tanggamu mati aja mbok waca. Tanggamu mati metu kerendone digosong Allahumma inna katutin. Watu tenan akhir. Insyaallah muga-muga sekal ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, Siti Halimah nangis nang ngene Ka'bah niku wau diijabah kali Gusti Allah. Dereng medan saking lingkungan Masjidil Haram pun nonton kabar. Halimah, sampai napa golek momongan? Iya, aku medun bareng kali kanca-kanca kali tangga-tangga teko desa iku medun nang Mekah niki bareng rombongan. Kabeh wis entuk momongan kabeh aku durung. Lah, sampean gelem Halimah, coba teko nang ngene omahe daleme Siti Aminah. Siti Aminah niku nembe nglahirno bayi lanang bagus ganteng sallallahu Nabi. Sallallahu Nabi. Bagus ganteng durung ana sing momong. Mbok coba sampean mriko. Terus Siti Halimah niki mara nang daleme Siti Halimah. Ibu, asalamualaikum. Waalaikumsalam Ibu Aminah. Kula mireng kok jenengan iki bareng lahirno bayi. Oh, nggih. Jenengan saking pundi? Kula saking dusun Bani Sa'ad. Kula biar kali rombongan kula niku medun menuju Mekah golek momongan. Mbok putrane jenengan iki kula mongi tak susonane. Mangke nek napa? Kula jenengan gaji sebulan pinten mawon kula mboten napa-napa. Sing penting putra jenengan iki kula mongi ben kula niku entuk gawean, entuk tambahan penghasilan. Napa jawab Siti Aminah? Ya Allah, Ibu Halimah, anakku Muhammad iki lahir dalam keadaan yatim, abahe wis sedo. Aku gak kuat bayar sampean. Waduh, apes meneh. Iki bar nangis nek ora Ka'bah. Nggih, napa nggih? Apes meneh urung itu momongan. Lah kok atine Siti Halimah niku kepengin delok bayine Kanjeng Nabi, sallallahu alaihi Nabi. Sallallahu alaihi Nabi. Ibu Aminah, nek anjen jenengan entukno kula tak mersani bayine sampeyan niku kabare kok masyaallah. Nggih, monggo. Terus
dikon dijak delok bayine Kanjeng Nabi, begitu melihat bayine Kanjeng Nabi niku langsung Siti Halimah jatuh kok mesti cinta. Jatuh bangun ya iso kok. Jatuh cinta. Gak iso pisah. Terbayang-bayang terus kondo kali Ibu Halim, Ibu Aminah, ibune Kanjeng Nabi. Ibu Aminah, nuwun sewu nek bayine jenengan niki kerasane teng ati niki pemboten saged pisah kula. Wis nek jenengan gak kuat bayar kula mboten dibayar mboten napa-napa. Ikhlas ridho niki tak susonani, tak gawa balik teng desa kula. Nggih monggo nek ancen ngoten, masyaallah, digawa balik. Nah, temriki Gusti Allah ngetokno di mana ada Kanjeng Nabi, di situ Allah menurunkan keberkahan sing besar. Shalawat Nabi. Shalawat Nabi. Nalika Kanjeng Nabi niki digendong kali Siti Halimah berjalan tengene padang pasir, gek panasi padang pasir. Panasi padang pasir sing kaya ngoten, Siti Halimah gendong bayine Kanjeng Nabi ora krasa panas babar. Shalawat Nabi. Shalawat Nabi. Lupa panasi padang pasir niku kaya napa? Tak critakno ning iki rahasia ya. Panasi padang pasir niku nalika kula umroh, muga-muga sampean do umroh. Bis kula niku kebanan, ngerti kebanan. Makane masalah nang ngene ban. Bocor. Ning ngarep bekas rumah makan, bekas pom bensin. Isi ana bekas-bekas toilet, bekas-bekas kamar mandi, wis ora ana kape. Mboten enten napa payone. Niku jam 1 awan. Kanca kula niku kebelet nama, kebelet pipis, neng pipis neng bis toilet bis ni penuh, wah beb aku nongisar weh, kaya no bekas toilet, kaya rano baju ni sudah apa pong, sudah, yang baik pipis neng di bekas toilet, pipis jam si jawan gitu, pipis, boleh banyu rano akhirnya eling, waktu ngaji neng di pondok, neng kaya no banyu cewek nggak watu, watu jam si jawan. Kena panas ya wah, padang pasir, wah, balik iso mlaku sik genah iki. Ngene wae. Lah kok tengah-tengah ngoten gembor. Wadah. Kenapa Dul? Aku ora ana banyu cewek mbek watu. Ayo salahmu. Akhire balik mlakune ngene. Nah, niku masyaallah. Lah niku kapanase gambarane kados ngoten. Iki mbendong bayine Kanjeng Nabi Siti Halimah di tengah panas sing kados ngoten, ora krasa panas babar. Jelas. Shalawat Nabi. Setiap delok teng dhuwur, delok dhuwur ngeten niki mega mayungi. Jadi di mana Siti Halimah niku berjalan, di situ mega itu selalu mayungi berkat gendong bayine Kanjeng. Iku sing cerita sapa? Sing cerita ya sing nglakoni, kowe arep ora percaya jenggotmu tak tekok kowe. Ngene Bang. Kakean ora percaya aku dhewe ora percaya dawane jenggotmu kowe ora percaya aku. Jaman sakniki iki dawa-dawanan jenggot. Ngene Bang. Kita ora tenang wae. Jenggote dawa tapi rapi. Dari sampe kiai-kiai habaib niku. Jenggote dawa tapi rapi ora teng jerangut ngoten. Kaya rambut jagung. Ngene Bang. Nah niku. Nah. Kowe gak percaya monggo niki sing cerita sing nglakoni Siti Halimah piyambak. Saya berjalan dipayungi mega. Ketika berangkat ora, tapi ketika mulih gendong bayine Kanjeng Nabi dipayungi mega. Sak paran-paranku pega niku mayungi. Shalawat Nabi. Dan ketika Siti Halimah capek, kesel, nak gune wet, berhenti nak gune wet, sendean niku, wet sing disendai niku pun garing kena panas padang pasir. Berkat Siti Halimah gendong bayi ni Kanjeng Nabi, dorat liwaktihi, sak nari kau dadi ijo royo-royo. Shalawat Nabi. Shalawat Nabi. Min barokati wa sa'adati hadal imam, saking berkahnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana ada Kanjeng Nabi, di situ Allah menurunkan keberkahan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, nalika Siti terus sejak balik teng omahe Siti Halimah. Balik teng omahe Siti Halimah terjadi perubahan yang hebat. Omahe Siti Halimah sing maune mboten enten cahayane niku begitu kelebon bayine Kanjeng Nabi dadi omah sing berwibawa. Kambingnya Siti Halimah yang baik berusaha setiap hari niku merah susu kambing untuk tambahan penghasilan. Kambing sing maune dipelihara niku nek sedina menghasilkan 4 botol susu nih. Badane Kanjeng Nabi tempriku Allah memberikan keberkahan sedina 10 botol, 12 botol. Shalawat Nabi. Shalawat Nabi. Wong sing maune mampir teng omahe Siti Halimah mau niku wegah jadi kepengen mampir, tertarik. Sejak di situ ada Kanjeng Nabi sampai keadaan niki dadi rasan-rasan tetangga. Terjadilah bisik-bisik tetangga.
Jadi nek sampean delok ngeten tangga-tangga do rasan-rasan. Omahe Halimah iku beda ya. Jekine mriku ana bayi almarhum putrane Sayyid Abdullah saka Mekah iku kaya saiki beda. Allah paling keberkahan. Wah, usahane berkah, sedoyane berkah. Dirasani mek tangga-tangga. Jadi nek sampean delok niki bahwa ngrasani tangga niku kawit Kanjeng Nabi alit niku sudah ada. Mila aja mbok ilangi. Kita teruskan nggih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ben remek sisan. Gimana nggih? Nah, niku terus napa? Iki krungu Pak Lurah. Ana Pak Lurah mboten niki? Budi. Oh, Pak Lurah temeniku alhamdulillah. Pak Lurah niku ngelu teng sirah. Ngurusi rakyate yaknah-yaknah sampeyan. Nggih. Nah. Niki Pak Lurah hadir maulid ngeten niki berarti lurah tenan kepala desa niku. Kepala apa? Tapi nek orang genah kepala dosa. Kepala apa? Nek niki pun ketok niki kepala. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampean duwe kepala desa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pak Lurah krungu nek tanggane sing asmane Halimah iku sakniki kehidupannya berubah menjadi tambah baik sejak di rumahnya ada bayi putrane Sayyid Abdullah saka Mekah sing asmane Muhammad. Sholli wa sallim. Sholli wa sallim. Wal ali wal ringkas kata, ringkas cerita, Pak Lurah mikir no rakyate yang sudah sekian kurang lebih rong tahun, hampir setahun lah, bukan rong tahun, setahun tidak turun hujan. Pak Lurah mikir no rakyate. Pripun yo kira-kira nek Halimah iku bayine tak sileh, tak gawe ndonga ben Gusti Allah ngedunke hujan teng desa niki. Aku tak matur kalau sapa? Halimah. Loh, Pak Lurah mikir no wong akeh. Mikir no rakyate sing suwe gaudan ben medun udan ben berkah rakyate. Shalu ala Nabi. Shalu ala Nabi. Akhire matur teng Siti Halimah. Ibu Halimah, kula mireng-mireng tangga-tangga niki kok do rasan-rasan jenengan kok tambah dino tambah berkah, kehidupane tambah enak, sedoyone tambah sae. Sak jeki teng omah niki ana bayi sing asmane Muhammad, putrane Sayyid Abdullah saka Mekah almarhum. Lha iku nek upama bayi iku tak silih, tak gawe ndonga marang Allah, ben desa sing pun dangu mboten medun udan niki, Allah memberikan turun hujan, memberikan keberkahan dan kebutuhan pertanian, kebutuhan peternakan dan sebagainya terpenuhi. Pripun Halimah? Siti Halimah kondok, monggo Pak Lurah, nek ancen damel kepentingan tiang kathah, monggo nek ajeng disilih bayi niki monggo. Loh, istimewa. Gusti Allah tepat memilih ke maha tepat memilihkan yang nyusoni Kanjeng Nabi ini wong wedok sing nah sing mikirno kepentingan tiang kata. Shalu ala Nabi. Shalu ala Nabi. Nek sing nyusoni nah maka sing disusoni yo melu alhamdulillah. Sing nyusoni ya nah ya bayine melok ya nah melok. Kowe milih wong sing nyusoni niku sing genah-genah. Amin Allahumma. Nek sampean dadi ibu-ibu yang menyusuin jadi ibu sing gen alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholli wa sallim. Sholli wa sallim daiman. Wa la ali wal niki hadir zahir mania sing apa wadon ngene mangke monggo-monggo mangke dadi ibu-ibu sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Berkahi do seneng selawat alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Lah untuk menjadi genah iki kudu latihan dari mulai cilik. Dari mulai cilik latihan ben dadi genah ngene mangke. Dimulai dari pergaulan sing genah, pakaian sing genah, omongan sing genah, mangke suwe-suwe yo dadi genah. Nah, amin Allahumma.
Amin Allahumma. Lah pakaian sing genah niku sing pripun Bib? Sing diduduhno Kanjeng Nabi, yang diberikan arahan oleh Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, sok ben bakal teko siji zaman tengah-tengah umatku akeh wong wadon ketoke nganggo pakaian tapi wudho, ketoke wudho tapi nganggo. Ketoke nganggo pakaian tapi ketoke wudho tapi nganggo. Ketoke nganggo pakaian tapi ketoke wudho tapi nganggo. Wes terus. Lah, udo kok nganggo pakaian udo niku pripun, Beb? Nggih. Udo kok nganggo pakaian kok udo. Tegese nganggo pakaian ning kaya udo. Mergo napa? Mergo le nganggo pakaian bahane tipis-tipis sampe jeroane ketok. Ana apa ora? Ana apa ora? Ngadeg nek teko. Ngadeg gawe conto. Nggih. Nganggo pakaian bahane tipis sampe jeroane napa? Ketok. Niku padha kalih napa? Podo kali udo, kenapa? Karena kau pakai pakaian bahannya tipis, dalamnya kelihatan podo kali udo. Ini ku dilaknat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila ngangguin pakaian singgen, nah, pakaian singgenah ini ku pakaian modern, nutup aurat. Alhamdulillah. Nomor loro pakaiannya kandel, bib kaosnya kandel, celananya kandel, tapi ngapret. Ana apa? Teko. Wonge teko. Sing nganggo pakaian kaya ngono teko. Kon ngadeg. Kaose kandel, celanane tapi kenapa wong wedok kok gak kena nganggo sing ngapret-ngapret? Mergo nuwun sewu, nganggo sing ngapret niku tikungan-tikungan niku ketok kabeh. Mengko tengen mengko kiwa munggah titik, wah ketok kabeh. Ngene mangke? Iku marakno kecelakaan niku. Gitu. Kadang-kadang wong lanang numpak sepeda motor delok pakaian ngono bruk ibu. Niku sampun diteliti niku. Hasil penelitian modern banyak orang yang kejeglong kendaraannya terus tiba mergo nglirik sing ngono-ngono iku mau. Nggih. Lho. Penelitian modern niku hasilnya istimewa-istimewa. Di antara penelitian modern tentang kesehatan apa? Wong wedok sing apa tempe niku sing marakno darah tinggi, bukan sate, bukan daging. Sing marakno darah tinggi niku napa? Bukti ini apa? Penelitian modern. Keluarga ini masak tempe, bendino masak tempe. Sing lanang ngamuk terus, bendino tempe. Nah, sing sebelah ini keluarga bendino daging tempe ganti tahu. Ganti. Orang ngamuk. Loh. Sing tempe terus ngamuk. Berarti sing marana darah tinggi, marana ngamuk apa? Tempe. Nah, itu daging. Gini apa? Nah, itu penelitian modern. Itu. Alhamdulillah. Oh, ini penelitian itu riset ilmiah. Nah, mila aja masak tempe terus kok bojomu ngamuk. Marake darah tinggi iku. Nah, ganti-ganti yo tempe yo tahu yo daging gitu Bang. Insyaallah bojomu ora ngamuk seneng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, dimulai dari memakai pakaian pergaulan yang baik dan sebagainya dan sebagainya. Insyaallah dadi wong wedok sing salihah, sing genah. Alhamdulillah. Kaya Siti Halimah sing dimulyakno Gusti Allah iso nyusoni Kanjeng Nabi, makhluke Allah sing paling mulia. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Bayine Kanjeng Nabi disilih digawe ndonga teng lapangan. Sing nek cara badane Islam terkenal dengan salat istisqa, salat nuwun udan. Niku diceritakno bayine Kanjeng Nabi diangkat ngeten iki nyuwun ya Allah. Allahumma bi hurmati hadzal maulud ya Allah kanthi kemuliaane bayi menika ala masaqaitana mugi-mugi panjenengan donake udan ya Allah desa niki sampun setahun mboten enten udan niku diceritakno bayi niku dereng didunke dereng dilebokke teng omah malih niki udan sampun medun langit sampun mendung peteng udane pun medun deres ora karo-karuan diijabah dening Gusti Allah min barakati wa sa'adati hadzal imam saking keberkahane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah wong maulud niki sampean maulud srokolan maca selawat dalam rangka nekakno keberkahane Kanjeng Nabi. Amin. Muga-muga desa niki ditekani Kanjeng Nabi tambah barokah. Wargane tambah genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga sing maune yakna-yakna berubah dadi apa? Amin Allahumma. Sing yakna-yakna berubah dadi sing wis genah tambah alhamdulillah. Sing rumah tanggane dereng genah dadi rumah tangga sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Maulaya sholli halki kulli mihu wal li kulli tahimi ya Rabbi bil musta. Amin Allahumma. Lah para wa intine nek kepengin genah kudu ikhtiar. Lek ikhtiare pripun? Goleken kanca sing genah. Lah sing ora genah aja sampe akrab-akrab, dikenal mawon. Sampeyan ketemu nggih, assalamualaikum, guyu, salaman, takon kabare. Tapi aja akrab-akrab. Ning akraben karo wong-wong sing genah, insyaallah al mar'u ala dini khalilihi. Menungsa niku bakal melu aturane kancane. Nek kancane nah ya melok. Nek kancane ya nah ya melok. Bila nek kowe kepengin genah, aja mau aku wis salat tok, aku wis wiridan mesti genah, durung tentu. Kowe salat wiridan tapi kowe gak duwe kanca sing ora genah, sampean bakal katut aturane kancamu. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Mila kita menemu kita katah nemoni kadang-kadang bocah wedok ya salat, ya genah. Yo ape, tapi karena kumpulannya yakna jadi ini ana para apel ape bareng kali apel bosok, sing ape jadi bosok apa sing bosok jadi ape, sing ape jadi bosok, gini apa nggih? Amin lo, sing ape kumpulan sing ape ape, insya Allah mudah jadi genah. Amin Allahumma, wa amin Allahumma. Lapor-lapor ini bagian ikhtiar kita kepengen jadi gen. Nah, alhamdulillah kalau sampean kumpul, bengi-bengi kumpul maulud ben mulia bengi ora apa-apa, kumpulan sing apik. Sampean wiridan ten mriki maca selawat ten mriki, insyaallah mulih nggawa berkah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya, keberkahan ngoten niku mboten krasa. Nggih. Apa teko majelis ngeten iki wau dikandakno dening Habib Afif. Kumpulan ngeten iki kumpulan yang diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Sing teko ora menungso tok, malaikate mbek menungsone akeh malaikate. Kira-kira panitia kok nyediani teh botol gawe malaikat. Oh. Sing gawe menungso 10.000 gawe malaikat 100.000 lebih. Gini apa nggih? Ora kuat sampai nyugoi. Ning alhamdulillah diberkahi dening Gusti Allah berkat majelis selawat ribuan malaikat hadir dan dongane sampean kabeh. Mugi-mugi ijabah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho Beb, lah tandane wong sing oleh berkah piye? Oleh berkah napa mboten niku ketok. Tandane sampean teng majelis maulud, teng majelis pengajian, teng majelis sing apik-apik niku untuk berkah, nek mulih sampean tambah sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing maune ngajine mung sithik mulih dadi akeh. Amin Allahumma. Sing maune sedekahe sithik mulih dadi akeh. Amin Allahumma. Sing maune kumpulane yakna-yakna mulih berkahi pengajian, wegah kumpul sing yanah, pengin kumpul sing apa? Genah. Alhamdulillah. Sing maune cangkeme yanah, mulai pengajian dadi gen. Alhamdulillah. Iku jenenge baro. Sing maune megah ngambah majlis para kiai. Pengajian lah, kiai yang pengajian mesti ngono. Pengajian wegah aku teko. Saniki kepengin teko hadir no majlis pengajian para kiai. Alhamdulillah. Ha niku jenenge baro. Ya sampean niteni nek sampean berubah kondur niki tambah sae tambah oleh berkah sampean. Nek kondur kok tambah yakna. Kondur tambah apa? Yakna. Oh ya berarti ora entuk berkah. Naudzubillahi. Mila tandane semakin kita banyak pengajian, pulang semakin gen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning ana. Ana wong lanang bojone iki cerewet. Bojone napa? Wis meh cerewet. Lah kok siji dina napa? Bojone iki apik, jane apik, bojone apik, jane saya sing lanang sing yak ndah. Sing wedok arep melu pengajian gak oleh, sing wedok arep melu pengajian gak oleh. Angger izin melu pengajian gak oleh. Akhire siji dina diintukno, wis monggo bu nek sampeyan arep melu pengajian. Begitu melu pengajian berubah.
maune wong wedok iki genah bar melu pengajian kok ora genah. Bingung sing lanang. Terus ngomong kali napa? Ngomong kali wedoke. Bu, sampean niku maune ya ndah. Basa melu pengajian kok malah ya ndah. Padahal kowe maune ndah. Bar pengajian kok malah ya ndah iki piye? Ngene lho Pak, aku iki krungu ustate iki mulang. Nek wong wedok niku genah nyenengke sing lanang, engko sok ben nang swarga iki bareng. Lah aku iki nang donya mbek sampean iki wis wegah jane. Nek donya wis tak betah-betah iki, nek kudu bareng neh teng surga, aduh mana tahan. Wis sampean dhewe aku dhewe mawon, dadi aku tak ngene wae, rusak akhire. Audzubillahi. Muga-muga donya genah, akhirat genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, kita diwehi contoh kali Gusti Allah sing paling genah. Ibadahi paling genah, akhlaki paling genah. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Mila nek sampeyan kula gelem nyontoh, insyaallah awake dhewe uripe engko tambah genah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah niki sampeyan nekake Kanjeng Nabi kelawan bacaan Maulid selawat niki mau insyaallah desa niki tambah genah, awake sampeyan tambah genah, keluargane tambah genah, anak keturunane nggih tambah genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon sing saged kula aturaken niki kok wis jam 12 prapat. Iki nek suwe meneh ya ndah kepengen. Ngene mangke. Sampeyan nek niki teko min kulli fajjin amik saking adoh-adoh niki. Kalau lewat mau itu selipan muakeh, masya Allah. Ini zahir mania, wah itu. Ini muhibini Habib Bidin, masya Allah. Zahir mania, Bidin mania, Bidiner, apa? Ono seher, ono Bidiner. Neng apa boleh Umar Rangel. Neng wonge celat saja, Umar. Gini boleh, ora. Omar. Ana laler main telok pager. Ditutut makler. Ora. Abi bibin ora ngekek. Ya. Penggemarnya Abi bibin, penggemarnya Az-Zahir. Alhamdulillah. Lu entuk bib entuk sampai menggemari selawat kok. Ngene mengge? Boleh-boleh saja. Alhamdulillah. Sing ora entuk niku sampean menggemari sing ya'nah. Naudzubillahi. Nek gemari selawat insyaallah arep maksiat, maksiate minggat. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon terakhir kita tutup monggo. Ganti bacaan kalimat tauhid. Nggih. Kula maca kalimat tauhid, mangke sampean nirokke nek wis selesai sampean nirokno. Selesai sampean nirokno. Carane pripun? Podho kali Sayyidina Ali nalika nyuwun teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah panjenengan wulang kula dikir, terus diwulang, ya Ali isma' minni salasa marat summa qul anta salasa marat wa ana asma', aku tak ngomong ping telu bariku kowe ngucapen ping telu aku tak ngrungokno. Terus Rasulullah ngucap la ilaha illallah mughammidan ainihi, kedua matanya terpejam, rafi'an sotahu, suaranya diangkat keras. Mila mangke nggih ngoten, dua mata dipejamkan, suaranya yang keras. Abdullah maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين خلصنا مما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كنا لنقول مع أبسين قطع Mugi-mugi manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.